อยู่กับมามาอาวติสุกุงแล้วป๊อปป๊อปเจียวสาวันเลยเฟโครนให้ลูกมากันเนี่ยสุดสาดเลยตบอาเปียวเกลอมุกงานเนี่ยเซ็งดูมาง่ารปันยืดเหรอ kesempatan kesempatan ลูกนี่มั่งติ๊กมั่งติ๊กเด็ดมั่งติ๊กดีแก่อีเลยยืดจริงร้องพูดเลยวุ้งกูมาเสกบ่ไปจาระPermisi Pak. Dengan men. Yo. Loh. Najan aku loro. Besing kuat nyonggo. Tat. Mas, mas. Liane. Liang, lagu liang. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu Liane. Yo wis pentak koni nganti saku Liane. Liane. Loh, piye to, Pak? Liane pripun to? Iki lek jamongan ora to? Anake wong ora kowe. Loh, pripun to? Liane omah kene. Oh, maksudnya piye to? Tak kira lagu Liane. Liane omah kene. Kono sepi kabeh lho, Pak. Tutup kabeh. Iki tok sing ana wonge, Pak. Gak apa-apa ya? Aduh, ya ampun. Sak nih, Pak. Nama ngamen. Ini. Sendal cepat. Wes, wes, wes. Nih. Lu. Aduh. Harga diri bangsa ini sejatuh goro-goro kowe. Masa depan bangsa ini terletak di pundakmu. Generasi pebangsa itu, generasi muda itu harapan bangsa. Lah kok kowe iki lho. Zaman wis maju, era milenial, zaman modern. Ngamen. Apa ngono kuwi ngamen? Lho, Pak. Awakmu aja ngremehne. Ngamen lho. Ngremehne mun. Mas, aja ngono, Pak. Mas. Mas, ora apa aku nang gelut. Sumuk, Pak. Alah. Ngono ya aku marai wedi ngono. Biasae to, Mas. Wangi, aduh, mas. Ngamen itu profesi ya, sampean ini. Boten pak, saja nih niki kulo ini terpaksa ngamen niku. Keluarga kulo suge pak, jane pak. Om kulo, Luis, kowe keluarga suge? Nggih toh. Rada enek potongan. Suge ya? Lah, kenek potongan, jelas ya. Kenek potongan. Keluargamu suge? Suge. Omu? Omku punya showroom mobil. Oh. Isinya 300 mobil. Oh. Cari tan. Mbahku, nomor 1 juara lomba kecamatan iki sak sugi-sugi wong nggonku. Lomba sugi-sugian? Nggih, nomor 1. Nomor 1. Hebat iki berarti. Delok engkas minggu ngarep aku. Ngapa? Dilebokne kok sugian. Demi tekad doyan. Tapi iwake pahit. Tapi alhamdulillah, Pak. Lho, kula ngamen iki impun saged menghasilkan. Menghasilkan. Tuku lemah. Alhamdulillah. Iki lho ora kaya kowe. Iki patut dicontohi. Mosak ngamene iso tuku lemah, prehebat. Lemah. Pirang hektar, Mas? 2 ember, Pak. 2 ember tok. Di bawah sini, Pak. Nyicil sik, Pak. 2 ember nah iso tuku sak truk. Gumruki mbok. Bong dulu iki. Ngawur. Ngawur. Sombong kowe iki. Tapi ngene, Pak. Saelek-eleke awak-awakku iki. Paling ora iki nak lagi rame-rame ning ngamen ya. Rame-ngamen lek apa ya? Rame usum rame. Omset iki paling ora. Sejroning 150 sampai 200.000. Iki wis pol iki. Pi rame. Rame? Rame-rame ne. 150 sampai tekan 200.000. Rame nggur sak mono. Lah nek pas sepi. Wayah sepi. Sampai 3 juta sampai 15 juta. Gendang kowe. Lho masuk rame nggur entuk 150 tok sepi 3 juta setengah lho. Ini kan sepi kak pak. Lha ngapa? Disambi ngangkat TV, ngangkat lemari, laptop, no. AC. Ini iso sak omahe gawe nang mule. Ngawur jenenge maling ngono kuwi. Kan sepi pak, yo gak popo to. Ora oleh. Arep nembungi gak iso, gak enek uonge. Maling, ora oleh. Penting hasil. Lho, tapi itu barang haram, tidak boleh karo ketemuan. Alah, apa kuwi karo ketemu Pak Sulip. Salikun. Kuwi lho. Sing klambine coklat iki lho. Oh. Ini nek anu ne. Napa? Pedang. Panu. Oh, panu. Enggak. Kurang kok.
polisi. Oh, Pak Solipi. Nah, aku ditahan. Jangan seperti itulah. Kita kerja yang baik-baik. Baliknya, Mang. Ya, wes engko. Aja lah. Lho, wong wis menyombongkan diri kuwi gak apik. Nyuntuki mbahku. Lho, pripun? Pripun bae, Pak? Bae. Maksud aku ora sombong ora pamer ya. Nggih. Kuwi rumahku. Rumah to. Rumahku. Aku yo urung roh. Iya lagi. Aku ning iki piye lho? Aku wis tuli iki. Wis mah. Tapi ceritane. Oh, iki ceritane. Kenangane. Iki. Lah kuwi zaman biyen. Kan anak Londo. Nggih. Zaman Londo kan. Aduh, Londo. Wong wis lah. Urung to, Bos. Sampeyan ndes lah. Yo urung. Lah sampean? Aduh, aku ya. Iki iki. Putune iki lho. Tane. Oh, ceritane. Tane iki. Emek. Wira iki. Maling. Pocong. Driji kemarin. Cacahe kan Londo. Oh, Londo. Nek Londo. Cacahe iki Londo iki cacahe 5. Loro no. Loro sing ajek iki sing telu turu. Akhire digugah. Akhire digugah terus tanangi 5. Cuma iki saka kene. Iki mbahku. Iki Londo. Nek mbahku. Lho kok e nang kok tengah dalan. Lho, simpangan. Piye? Ora dicekel, Bang. Simpangan. Oh, simpangan. Ya londone karo, terus akhire. Iki bali rene lah. Sret. Sret, mbahku petuk. Keroyok karo londo 5. Mbahku gak mundur. Wah, lha iki. Iki sing digoleki Indonesia yo iki. Ora mundur. Ora mundur. Dan apa, Pak? Burine tembok. Ora mundur gak iso dadi mbahku rowo wacur ngene ngene. Moyo tak kira mbah, mbahmu ki kuat apa duwe gaman ngono to. Kan sekti lho, kowe pandhe mbah, kowe pandhe mbah. Kowe pandhe mbah. Wes sik, tutur mbahmu. Mbahmu. Aku iki pengamen kudu. Iya to ono. Mbahku jaman biyen ya. Kuwi jaman pi critane ki walah pi abad piro ya? Pokoknya aku rong lahir. Jaman iki mbahku jare tau ingon-ingon celeng. Gila. Hebat. Terus nah, kuwi aku ngerti. Sing putune kaya celeng. Nah, aku iki lho ketara iki, mbah iki, mbahku iki, mbah. Oh, sampe ngerti mbahku, mbahku. Nah, nah. Jaman Jepang pun lahir. Durung, durung. Pun lahir. Yo rong aku wis. Duh, masa duh. Pembuatan tapi zaman Jepang wis lah. Lah Belanda karo Jepang dhisik sapa? Ya cek lah ndak. Kare iki anu, zaman Jepang wis lahir tapi gong gelem metu. Jangan ngumpetan. Nang jero ya nak usus rempelo orang dipuak karo kene. Pedu. Ya, iya. Mbahku. Nek wong biasa, iki wong biasa ya. Poso. Bengko. Sik tok kaget esuk kapan? Kusik. Poso. Poso iki ya? Poso poso. Poso. Telung orang biasa 30 hari 30 malam. Heeh, kuwi cek nganggo buka nganggo sahur. Nganggo sahur. Heeh. Mbahmu? Mbahku. 2 bulan 30 hari tidak makan, tidak minum, tidak sahur, tidak buka puasa. Edan, edan, edan. Tenan. Edan. Timukti pora. Putune wong edan kowe. Utu. Mbahku iki dalang kok. Edan ngono. Maksud iki pinter tenan. 2 bulan 2 bulan 30 hari. Telung sasi jenenge. Kuwi. Iya, telung sasi. Gak mangan, gak ngombe, gak buka apa-apa, gak sahur. Hebat. Enek syaratnya tapi. Yo ora enek. Lah kok iso kuat? Lah iso kuat, mbahku setruk ning rumah sakit diimpus kok. Amin. Ojo ojo. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Wis gak enek mbahku. Ngawur iki ngawur becah iki. Tapi tenan Pak kuat kok. Ini jenenge ra kuat. Lah opo? Bangunan iki. Maaf ya, bukan saya mengguru. Iya, jadi ini melu. Harus yang kreatif untuk mengambil celah. Gimana kan baru mau coba berita? Iya, iya. Di mana? Duh, coba deh lah. Coba deh. Gua turun kok. Turun lah. Sini enak. Coba. Turun. Ini mau coba biasanya nih. Ini tak? Tak paling gitu. Ini tak? Iya. Tetep kurang. Biasa wi. Lah terus ngene. Duh gak ngeto to, Bos. Duh ben mlebu kabeh. Langsung ning langsung disok ning utek kono. Iki lho, kan saiki kan usum virus COVID-19. Oh, kancane Dewa 19.
Arnoa Anjane Untu Ungu Gigi oh iya Ben toh pak Ben Gigi Ben Untu terus Sela Pitung On N7 kan Pitung On Pitung On Sela Pitung On iya iya pak iya Untu Sela Pitung On Ungu Giru Abang Wih balon gua ada lima untuk selang sedotan kurang wih seleng seleng bos harus bisa mengambil celah bagaimana kita menciptakan lagu dengan judul Corona kita bos kasih bos kayak gini sudah cacau wih wale senara hilang wale bos wale bos kita menyanyikan sebuah lagu dengan judul Corona ya. Kecewa, kecewa hatiku, kecewa corona cinta. Karena bos, hah? Kecewa karena cinta. Wih, itu corona. Zaman biyen saiki diganti. Oh, temane corona malian. Corona, corona cinta. Senen sing gawe lagu. Sopo sing gawe lagu? Kok RC Pratman? Ngawur lho sopo? Pak Haji Bolot ngawur sopo? Mbah Ranto Edi Gudang hahaha jadi sopo ya kuya? Eh? Lucu lho wong kuwi Mbah Ranto Edi Gudang nih aku yang kenal ngawur nih pak oh pak C C D D D D A aku biasanya naik esok jam 10 nengke aku apa ini? Didi Didi terus naik jam setengah sengo biasanya aku langsung apa ini? Neng WC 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 masa enak kunci W? Enak, ngawur iya ya A A A A ini A cocok Liane, A minor. Liane, Liane. A mayor. Liane. Purnawirawan, kapten. Udu gak boleh. Kunci kata kok kono iki. Delok agak apa? Dangdut. Dangdut boleh. Kepales ya. Kepales ah. Senare, Bos. Ora senare iki. Apa ne? Businge kita. Oh iya. Duh, iya mon. Businge. Wae inti. Oh iya ta. Oh, anu platina nih. Kayak yang ganti gemuk. Loh, apa gue nyetrum iwa? Duh, oh, iya. Cacap, cacap. Bisa muni lah. Bisa. Nah, sebabnya apa? Di TV jering nggak dipetek ya? Iya. Duh, duh, duh. Coba lah. Coba di. Sebabnya apa? Sekti lagi. Sekti tenang. Sekti apa? Tak apa-apa. Hei, bos. Mainkan, bos. Pales. Sehindak. Sendok. Iki sendok. Sendok bukan sembarang sendok. Sendokmu apa? Iki mbiyen asline saka ula. Lah kok iso? Tak del, tak tukokno sendok. Isa isa isa. Malam ini awan iki, awan. Iki awan, Bos. Sedhe berarti. Aku masih si. Kok males to, Bos? Si. Pals, pals. Aku mas si kurang dur si, dari dur. Si. Nah, seperti yang dulu. Hei, salah hei. Lu. Pals, gitare pals ae. Suarane, suarane. Iwan boleh pals. Kalau dul boleh sumbang. Kalau demen minta sumbangan.